Saking pundi, Bu? Saking Tegalrejo. Wah, Tegalrejo. Rencane ingkang pundi rencane? Pojok. Pojok riko. Wah, Kan Bu Siti Robiah. wah, belok tenan. Nganti susukan. Saking Sumbersari. namine sinten? Ya. Wong mencengan jeneng kok ora oleh. Ah, kasus kae kasus. Saking pundi? Saking Sumbersari. Sumbersari. Rencane sing pundi? Sing ayu-ayu itu lho. Nah, niki saking pundi, Bu? Waduh, Saking Serontakan. serontakan. Nggih. Waduh. Ya. Joki nak yo bingung iki nek ngene iki. Paling cedak kene pancene. Saking serontakan. Rencane sing pundi serontakan? Wah. Nek jenengan sing pundi? Pundi? Waduh. Kena ketipan matane aku. Bayari yo. Saking kemusuk. Rencane sing pundi? Rencane sepo-sepo sing nom jenengan ki apa? Ayu dhewe sing dhewe. Ayu dhewe nom dhewe jogetane paling. Nggih matur nuwun monggo. Nggih. Nah ini kan anak kula teng mriki. Bali iso diamper cowok tenan. Ora kok dengaran ketap-ketip. Aku lagi galau ya. Kok caci lek kok galau. Sing galau ki ben bapakne mikirke sing nang kene iki mau ora apa. Kok caci lek kok galau. Asli malah galau ngono apa? Ya ora perlu mikir galau nek cah cilik iki. Pokoknya lagunya serius ya lho. Piye? Cah cilik juga manusia. Punya hati ngono kuwi wah. Kaki lagune serius ki rocker juga manusia ngono. Ane ra durunge dadi rocker lah ya cah cilik to. Ibu-ibu ki seneng nek aku elelan kalah iki. Ora kok galau ki ngopo? Ha mikirke jeneng kuwi lho, Pak. Lho men jeneng kok tak pikir lho. Jeneng iki sapik to, Plentrong Kobong. Wih. Plentrong Kobong anake Srundeng Gosong. Wis apik. Plentrong Kobong anake Srundeng Gosong, kancane Bagong. Senengane golek bokong. Ora wis apik lho jenenge. Kowe ora ngerti maknane iki, maknane apik banget sing jenenge Plentrong kuwi ibarate iki menerangi dalam kegelapan. Kok jenengku diganti, Pak? Arep diganti sapa? Kristiadi. Amang aku nek tak njaluk jeneng kok Kristiadi kuwi jeneng pasaran. Yo, Aku neng ngarepan kono kepethuk jenenge Kristiadi, neng kono pethuk Kristiadi. Liyane. yo Supranyata. Nek Supranyata ki dadak nambahi brewok mengko. Begawan. Nganu wae tak jenengi wong wae apa piye? Wah, jeneng wedok kuwi. Wis apik-apik jenenge ngono kok dadak ganti, ora usah ganti jenenge. Kowe iki wis kowe iki mbiyen jenengmu saurunge Plentrong ki maune tak jenengi. Ket mau sak telepang lho, ket mau lho. Telepong. Tak telepon tak SMS ya jebol. SMS wah jan. Mas, anakmu tambah panas lho si Plenting. Padha ngece karang sik gedhe Plentrong sing gedhe, sing cilik Plenting. Ampun tekon liyane.
iki kepiye ae mbok yo lek diterke to ning rumah sakit. Waduh, anu e. Kok tak terke nggo picike. Pite karo ana rodane, Mas. Tak tambahke tak jukuk-jukuk e. Kae kok selek ngene iki kepiye? Anu Kok apa ya? yo usahane endi to Mas sileke endi numpak taksi yo ora ndedet. Mesti ra ndedet to yo an. Ablas. Anu bae, gilih motor Mas Galijo wae. Mas Galijo motor akeh. Oh, Mas. Mas Galijo. Ya Mas. Kowe tunggu kene wae lho. Iki ngopo kok bali meneh lho? Kono kebak penonton rasa kabur. Ya bareng-bareng bae kok lek. Langsung mangkat bae. Heeh, yo. Yo. Ayo Le. Bu. Saking Tegalrejo. Wah, Tegalrejo. Ingkang pundi rencange? Pojok riko. Wah, Kan Bu Siti Robiah. wah, belok tenan. Nganti susukan. Saking Sumbersari. namine sinten? Ya. Wong mentekon jeneng kok ora oleh. Kasus kae kasus. Saking pundi? Saking Sumbersari. Sumbersari. Rencangnya sing pundi? Sing ayu-ayu itu lho. Nah, niki saking pundi, Bu? Waduh, Saking Serontakan. serontakan. Nggih. Waduh. Ya. Joki rak ya bingung iki nek ngene iki. Paling cedak kene pancene. Saking serontakan. Rencangnya sing pundi serontakan? Wah. Nek jenengan sing pundi? Pundi? Waduh. Kena ketipan matane aku. Bayari ya. Saking kemusuk. Rencangnya sing pundi? Menikah. Rencangnya sepo-sepo sing nom jenengan ki apa? Ayu dhewe sing Ayu dhewe nom dhewe jogetane paling. Nggih matur nuwun monggo. Nggih. Nah ini kan anak kula teng mriki. Bali iso diamper cowok tenan. Ora kok dengaran ketap-ketip. Aku iki lagi galau ya. Kok cah cilik kok galau. Sing galau ki ben bapakne mikirke sing nang kene iki mau ora apa. Kok cah cilik kok galau. Cah cilik malah galau ngono apa? Ya ora perlu mikir galau nek cah cilik iki. Pokoke lagune serius ya lho. Piye? Cah cilik juga manusia. Punya hati ngono kuwi wah. Kaki lagune serius ki rocker juga manusia ngono. Ane ra durunge dadi rocker lah ya cah cilik to. Ibu-ibu ki seneng nek aku elelan kalah aku iki. Ora kok galau ki ngopo? Ha mikirke jeneng kuwi lho, Pak. Lho men jeneng kok tak pikir lho. Jenengmu iki sapik to? Plentrong Kobong. Wih. Plentrong Kobong anake Srundeng Gosong. Wis apik. Plentrong Kobong anake Srundeng Gosong, kancane Bagong. Senengane golek bokong. Ora wis apik lho jenenge. Kowe ora ngerti maknane iki, maknane apik banget sing jenenge Plentrong kuwi ibarate iki menerangi dalam kegelapan. Kok jenengku diganti, Pak? Arep diganti sapa? Kristiadi. Amang aku nek tak njaluk jeneng kok Kristiadi kuwi jeneng pasaran. Yo, Aku neng ngarepan kono kepethuk jenenge Kristiadi, neng kono pethuk Kristiadi. Liyane. yo Supranyata.
Nek Supranyoto iki dadak nambahi brewok mengko. Gawan. Nganu wae tak jenengi wong wae apa piye? Wah, jeneng wedok kuwi. Wis apik-apik jenenge ngono kok dadak ganti, ora usah ganti jenenge. Kowe iki biyen jenengmu saurunge plentong ki maune tak jenengi. Ket mau sak teletong lho, ket mau lho. Telepong. Tak telepon tak SMS ya jebol lho. SMS wah jan. Mas, anakmu tambah panas lho si plenting. Padha ngece karang sik gedhe plentong sing gedhe sing cilik plenting. Ampun tekon liyane. Iki kepiye ae mbok yo lek diterke to ning rumah Lah yo. sakit. Waduh, ha anu e. Kok tak terke nganggo picike. Pite karo ana rodane, Mas. Oh, tak tambahke tak jukuk-jukuk e. Kae kok nak selek ngene iki kepiye? Anu apa Kok ya? yo usahane endi to Mas sileke endi numpak taksi yo ora ndedet, mesti ra ndedet to yo an. Ablas. Anu wae, jilih motor Mas Galijo wae. Mas Galijo motor akeh. Oh, lek wis. Tak Mas Galijo. Ya Mas. Kowe tunggu kene wae lho. Iki ngopo kok bali meneh lho? Kono kebak penonton rasa lihat. Kabur. Ya bareng-bareng wae kok lek. Langsung nangkep wae. Oh, yo. Ya. Ayo